Ampunnya peteng, Kak. Peteng? Peteng? Peteng berarti yang mandiri. Ya, ya. Apa? Pak. Apa, Pak? Maling. Kue ini sing papan kena aku sing-sing. Terus, kan? Kekuan ini. Loh, Rohmat, Reman, dan Bandol. Anaknya disentang. Bapak ini gantes
mergo saben dina tansah dilabrak wong ngalor ngidul gara-gara kelakuanmu kuwi mau. Rong dina sing kepungkur lho, aku dilabrak karo Sukini. Ngopo sih? Mono mrene ngabrak bapak. Ya iya lah. Jane wis duse tak tolong. Ya. Tenang. Lah terus duwit endi? Tak go karaoke entek. Neng, aku dilabrak, kalau lo nabut jagung, supro, iya, iya, kenapa piye? Supro nabrak aku merene, dari radio ini mau tolong. Anda ini iya? Lah duit tadi? Tak gemen. Untung karo sapa? Karo begengge. Iya, bener nak piye, kakek nawur supro lo ini kelakuan. Ini lho cok, gue nak kepengen bapak awet ure batu. Nak gue kepengen bapak awet ure, mari ya cok. Leren gue maling. Terusnya aku leren gue maling. Ini terus aku gue nyambut gawe apa pak? Nyambut gawe ini potok tebang tebu lah. Ah, tebang tebu kayaknya pak. Kocok aneh sedih nopi. Paling baser satu sewu. Ikwe rong rit. Iya. Sedih nopo. Iya, naik lah kalah. Alah, kok mikir kalah. Kok boleh sing karam ya, naik kok boleh sing karam. Jadi saben dina bapak ini mau pakani duit sing karam. Waduh, ini usus kurak melok karam. Nah iya, cok. Oh. Kau bisa mau ikut piye, cok. Enak buat kaya maling. Lah kau bisa mau, no? Buat kaya maling sepengi, kena kumbangan sesasi. Iku nek ora kecekel. Lah nek kowe nganti kecekel terus dimasalno. Ning nyatane nganti supra-suprene durung tau kecekel. Sapa sing ngerti jenengmu? Rukmat preman bantu wis do wedi. Lantut dirut, lantut dirut. Wani Rukmat preman bantu. Jeneng menungso iku kecodokan bejolan atos. Pancen ki lagi kejolan anak di atas mu piye? Sing kelangan iku bapak ya, Cuk. Mergo kowe anake bapak siji-siji ne. Ya, banget jenenge bapak. Kok iso? Sik tak tunggoni ae kaya ngono. Lah terus apa kok tak tinggal mati ngono ki? Tuh, bento. Balik. Balik. Kowe iku wis tak tunggoni ae kaya ngono. Apa mereka tak tinggal mati? Terus uripku ini pinci. Eh, kualik tuh, betul. Kualik. Kualikku loh. Tak tunggu ini sekaya ngono. Iya. Upo tak tinggal mati lo terus pinci. Kualik. Nah itu pak. Seng kualik orang gane tuh, betul. Ya, kualik. Seng kudunya ngomong aku. Ngono ini aku, bukan kowe. Itu saya ngomong? Aku. Ya bapak, tanya-tanya nak ngomong. Eh, orang mati kuro di sini. Eh, ngomong. Gua pake. Bisa, kalau bisa. Ya, anak. Bener, kowe ini. Senengannya aku harus ngomong. Bentoni. Ya guyu kok, sutra kowe kok. Bento wong edan lho. Demi ku ayo. Iki lha Pak. Hah? Apa sebabe wong-wong kae doani? Untuk bapak. Mergo aku anak omah. Kang kowe ngopo ning omah? Alah ora arah wani. Tenang aku kuwi. Lha iki lho lelak wis. Do mlayu, do mlayu. Wulune do jembol. Wah, tenang kuwi ya kok. Kowe kok matoh temen. Lemu matoh ku. Iya percaya. Ya terus piye iki? Kowe ora gelem rai. Mok. Ora gelem rai piye lek cok, cok rai. Wis pokoke mok. Lah kok mok? Mok. Mok tenan. Yo. Arep pomporo mok. Eh, berapa nang? Panji. Pomo. Nanti ora ono sing labrak sampe tau jawab lho. Yo. Wis ah, kowe iki bapak. Ono wong tokone kene labrak. Yo. Omong karo aku. Tanggung jawab aku tak. Mana turu? Kau tak jogja kok mana turu? Lah iya kan boleh. Oh lo nggak berak ini aku turu aku suka. Oh lo? Ya. Mana lo? Awak ini kesel agak pada lo bilang aku bayaran. Ada nih mau body sih. Untuk bayar.
Iya ya, aku rob, bare leasing. Oke, gak perlu ya. Eling, eling, eling. Apa cek? Engko nak ana wong ngabrak kon budak kowe. Nah, yo. Eling, eling, eling. Apal, apal. Oke. Iku piye jajanan? Karo wong tuwa saya lunak, saya tunak, saya wani. Kontrol. Ajeng kulo sok. Ayo kuman, gremeng ae. Gremeng dak ora entuk. Ai, yo ni malah. Karo wong tuwa mak ngidoni, wong tuwa. Kowe ora dadi jamu mete kowe. Lah aku njen saiki ra umum. Jamu apa dadi? Jamu ponyet. Aku ne ponyet. Sampai nang supaya tau kanggo. Sampai rondo nek supaya. Ya. Ono nek budo. Terus
aku kok mau diperkosa ya aku tetap maaf. Wah, maksa. Anakku Romas, pirang-pirang dino iki ora ana bali. Lah iki saran, tak kok tengok. Lu maring lu larang.
Kowe iku aja nesu terus. Lah ora nesu piye nek dadakan kemane? Lek kena setruk. Hah? Yo malah enak kayak es kare aku. Sing kok. Masuk kalah. Bapak iki wong kurang ayem. Pemawane bedhek sing iki bene. Lancen aku iki wong dapet kan. Lah wong bapak ana dapet ya kuru. Oh sik. Kurang rai ta ora? Moh. Ora gem rai. Moh. Ora apa-apa. Pancen kowe ora gem kenani bapak. Neng, ditanyo yo, ning apa? Kok umpama besok bapak mati, dipendhek sang bedhek sang ngawe. Iya. Aja pisan-pisan cedak brane bapak kowe. Tenang dulu ya. Gua mau lu juga pikir. Tapi orang itu, ketimbang aku di anak, anak kadang-kadang aneh. Bapak juga anak kadang aneh. Lu kok iso? Lu sehingga keputaran gue malah ada nih bapak. Kadang ini seperti gue rakyat jarno. Lu gak iso gue yang ngono. Bapak kepengen nama sulit. Sepadon terus gue. Sepadon ini gak ngomong kok malah. Lu nalak. Sepisah ini gue juga genuruti bapak. Lu ngomong aneh bapak. Lepas orang itu. Ngomong, kalau menurut bapak mati, orang tidak lebih bapak. Berkuas bungkel nanti, baru-baru aku ngajani kue. Bungkel ya diencer, no. Seri-seri ya, Pak. Lu ngeran, Pak. Ngeran, Pak. Ayo, Dek. Ngeran kok kulit, ya. Ada orang kulit, ya. Murah kulit, ya. Ada kue, saiki, pokoknya. Terus nih aku, lalu terbuka nyambut gawe, apa, Pak? Kue orang takon nyambut gawe. Sing baku kue gelem naren, kue malah bakal tak sekolah no. Lah nek aku eh sekolah no. Malah guru. Kue iki arep tak sekolah no. Ya kok gak tau kok sekolah no. Iki pembawa kasih jek di sing kancah. Ora perkara kelas SD iki ora. Kue iki arep tak pondok no. Ning pondok pesantren. Dan dadi bocah sing apik, mbok pondok to, Pak. Iya, ben ora kumpulan karo suka terus kowe. Ya nek opo pondok lu sepondok piro, Pak? Sepondok iki. Kacang opo iki? Pondok iki opo? Pondok iki yang ngaji. Ngaji? Iya, ben ngerti ndi sing apik, ndi sing ora. Ngaji ku mbok dhuwit ta ora? Lu ngaji entuk dhuwit ta? Mbok jelas ta ora? Jangan ngaji untuk kepinteran, kue berganti botas yang nyapik. Besok nama hati itu enggak penting suatu. Roh kue, roh. Enggak, roh. Kadangnya kiai-kiai kue yang mau. Ngomong lo diwe, lah. Kadangnya, toh. Belum narah. Aku ini dulu kabar. Nanti gue pagi si seolah itu orang-orang pesantren di dunia. Pagi. Cuma ini produk pesantren di sini. Pagi, Pak. Iya. Bantu kalau pagi cecet aja. Ya aja. Gak terus numpak apa? Numpak apa yang ketaplak itu kok? Iya, iya. Kota-kota ini punya nenggol ilmu kok, Kak. Ya? Ini kodong ini, ada apa ya? Ini kodong ini, ada santri ini wedok, ada santri lanang. Wedok ya ayu-ayu kagane. Wedok ya? Ya, ayu-ayu. Aku gilip. Tenang. Aduh, ada wedok ada singa aja yuk. Berarti ngomong-ngomong.